Sirebon lan udan goncang koso bumi bengkah pradewi oyate Bayu Putra ilir-ilir tandure wong ilir ta ijo royo Temasi deming wanci dalu Sasradara wis ngatur panjer ing kawuryan ginarebak ing Taranggana katingal Birumaya sumeblak ing akasa ndirgantara peteng dedet wancine wis gara-gara Sukra mangkara tumpak menda tete kalopo sumawer cita anggara rekata buta maesa Respati mintuna Eka dwi tri catur panca Sat sapta astana wadasa apa pratandane gara-gara pratandane gara-gara ngurmati mijile Kyai Lurah Semar Badranaya Ki Lurah Nalagareng Ki Lurah Petruk Kanthong Borong Sumawana Ki Lurah Bagong nalika semana mijil miyos tirta kencanan Tane
Bang
kinudang-kudang tansah bisa lelati Narbuka rasa tentrem angayomi Jas. Tata susila dadi tapatulodo sakabeh iku sarabungan kudu dadi srana murid guna kaya luwe jas yuk Luhur kabudayan tinulaksa ing bangsa Ayo, kesangkas. rahayu rega anu pangrebangan yo Inutang-utang tansah bisa lelati Narbuka rasa tentrem angayomi Tata susila dadi tapatulodo sakabeh iku sarambungan kudu dadi srana murid guna kaya luwe Luhur kabudayan tinulaksa ing bangsa manca rahayu rega angembang rambut Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah ya Allah ya Rabbal alamin. Matur nuwun dhateng ngarsa panjenengan ya Allah menika para pepunden Suradadi kakung putri sepuh anem sing tebih sing celak sami mirsani wayang Purwa ngantos gara-gara menika wanci jam kalih kirang sedasa menit. Mugi-mugi ya Allah kula nyuwun dhateng panjenengan para warga masyarakat Suradadi panjenengan damel sing seneng. Panjenengan damel sing bungah napa sak ciptane, sak sediane, sak penjangkane napa kemawon sing sae-sae panjenengan kabulaken kanthi lancar. Ya Allah, Tuhan Kang Maha Kawasa, para pemimpin Suradadi panjenengan damel bingah. Panjenengan damel ingkang wicaksana, panjenengan damel ingkang wibawa, panjenengan damel ingkang pinter, kersanipun wahyuning Gusti ingkang kathah ingkang sae wujud menapa kemawon panjenengan dawuhaken dhateng Suradadi mriki ya Allah, Tuhan Kang Maha Kawasa. Amin. Oh, kula suwunke. Matur nuwun. Kula sowan nganti wiraswara, nganti wiyaga, nganti waranggana. Dawuhipun Pak RW kalian Pak Sakina Mas Tris sampeyan aja nganti mangke sing kula aturke niki nganti meleset, mengke nek sampean meleset malah bebayani. Pancen kula jangka niki kula mboten ngimpi. Pancen kula niku kula jangka kula niki mboten susah pun dawuh kalih panitia kelebet Pak Dukuh sing tindak menika matur nuwun Pak Dukuh panjenengan Piyai Dukuh sing cek nom-nom, wah cek nom tur ganteng, sehat waras. Monggo ya dulure Masku, dulure Mas Dengkling pomo hebat Pak Dukuh panjenengan ngasta bawat pemerintahan nek biyen iki nek mboten kleru le ngasta Dukuh Pak Supri. Leres. Lah iki Pak Supri ini mboten napa-napa pun. Saniki Pak Supri lengser ke Prabon sing ganti karo Pak Dukuh sing sakniki ya ben saiki RT ya diregenerasi matur nuwun. Kula krungu kabar. Kula mbiyen sok krungu kabar dek zamane Bapak Mayang teng mriki niku ngandhani, "Le Suradadi iki ana sumur loro. Sumur ngisor karo sumur dhuwur." Tesih. Nah, sumur ngisor sumur dhuwur kuwi ibarate wong urip le. Sumur Suradadi iki ditawu sadurunge Rasul. Dadi seminggu sadurunge sok biasane lho mbiyen dek zaman Bapak sing dimaksud iki Mbah Cermo. Kuwi mbiyen ditawu sik kaki Rasul. Leres. Nah niku muga-muga nek biyen sumur niku kala nggih ibarate nggih nyambung urip. Nek saniki gane wis ana pengairan sing sangat luar biasa, ana pam-pam. Sumur niku mboten pun ginakaken mboten napa-napa. Niku sumur ngisor sumur dhuwur pralambange wong urip. Pokoke nek sampean saged ngecake, nek ora percaya mang takon Pak RW. Pokoke niku artine kathah sanget nek kula niki nerangke nggih babagan sumur sing ngisor sing dhuwur niku kula rampung sawengi malah ora sida mayang. Pun ngaturke panuwun mugi monggo diuri-uri. Budaya wayang niku sampean mboten sah percaya kok musyrik, munafik, syirik niku sampean pun percaya. Biyen Sunan Kalijaga niku ajeng nerangke ngelmu-ngelmu Islam menika
Menika lewate nggih pewayangan iki ya tayupan, ya reokan, ya jathil, ya wayang. Kanggo napa kanggo ngundang warga-warga rakyat pundi kemawon niku dianekke wayang. Lah kok saniki anggere wayang kok musyrik munafik sirik. Niku sing pengalamane mung cethek. Nek pengalamane dhuwur wayang niku budaya-budaya ngene dicampur agama kadang menika berlawanan. Ning niku sing kadangane sing ora dong, nek sing dong niku nek wayang budaya ngeten campur ke agama ki jane pantes luwes. Sebabe wayang niku diakoni dunia lho niki wayang-wayang kulit ngeten iki lho. Mulane awake dhewe kok monggo nguri-uri matur nuwun dhateng Suradadi kula krungu kabare saben taun wayangan, saben taun wayangan wah bungah tanpa upama. Kula seneng niki. Kula niki ndak taun niki ditimbali teng Suradadi iki wah pokoknya sangat luar biasa. Matur nuwun dhateng para pepunden pokoke panyuwun kula niki sengaja kula prihatini Suradadi sak yoga nggih sing kula prihatin panjenengan nggih nggo cegah melek. Kula yakin mboten mung yakin ainul yakin sesuk sampeyan betah melek tekan esuk mang tonton rezeki ingkang badhe dateng taun sesuk. Mang banding kalih ingkang sampun. Ngono. Muga-muga lancar. Matur nuwun nggih Bu. Ah, aku iki kangen karo ibu-ibu dan nalika aku mbiyen guru cok kadang tak dianu. Cok mulang krawitan teng mriki ibu-ibu kae sih. Ah, seneng banget. Saiki kangen karo ibu-ibu kapan gak aku iso krawitan nggih kumpul neh. Nek mbiyen sing celentrem karo aku cok tresnane ra kira-kira saiki mbuh ora tau nemoni aku. Matur nuwun pokoke. Matur nuwun nggih Bu. Nah, Pak matur nuwun nggih Pak. Kula dongake sing mirsani wayang tekan gara-gara niki muga-muga sing dadi niate sing apik ge dilancarke kan cepet. Allahumma amin ya Allah. Ya Allah. Matur nuwun Pak Lurah. Pak Wakimin muga-muga panjenengan ajeng dadi lurah usaha kayu mboten mundur kula seneng. Semangat panjenengan sangat luar biasa. Nek aku nek dadi lurah apa meneh omah cedhak ngono gah kok mulih. Kang Gareng apa teruk? Wah, seneng banget. Gong apa teruk? Mbah Waloyo wis ana. Prenten Mbah Waloyo? Pundi? Mas Diono tolong gaweke lagune Mbah Waloyo tesih inget to Mas? Hah, siap. Mbah Waloyo, Mbak Suin ayo. Rene dirame-rame kaya mriki yo, Mas. Ayo Pak Sutimin. Iya, oke Mbak. Iya. Iya, jos. Wah. Ayo Bu. Jos. Iya. Ora pokal hatiku dadi komen rasamu sedite aku wis lingan tahan bersama kangen kuring awangi lan sali wong Yo, atiku jos. dadi sorak. Oke Mbak Suwin ya. Ada ayo nih. Dilur kuwi to jan ayo. Jos. Iya. Oke Mbak, ayo Gong siap terus. Saya rame terus. Iya. Iya. Jauh tinggi tetap aku berada. Iya.
Can sampean iki arek ket sore mau sak kancane sulis ku nek Mbah Waluyo teko digaramen nganti sengkleh ngono. Ana wis sengkleh ket mau. Wah, butane sapi siji dadi buta siji. Pancen kula sengaja sesuk nek mayang nang Suradadi tak gaweke buta sing 2 meteran kok, Mbah. Dan nek mangan tak ukae. Wah, apa buta kok mangan, Mbah? Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Esuk awake dhewe tekan kene pokoke senam pagi ya bot-bote Ki Dalang Cermo Sutresno Hadi Prayitno iki nek ora tekne jenengan kula esuk-esuk ini jane kula niku rada mriyang. Oh, Ning gandeng butuh duit ya gek dapat ono. alem. Niki para kuwi. nggih. Niki matur, Mbah. Nggih. Mbak Suin. Dalem. Pancen sampean ditunggu warga Suradadi. Menika lho sing mirsani teh nunggu sampean sakit tresnane nganti wayah gara-gara jam 2 kok isih nunggu lho. Nek kuda-kuda ya teknono wayangan. Lho tekno wayangan nek mboten wayangan ya kula kalih Mbah Waluyo mriki ora harus sing nunggu. Geblasok-blasok. Enggak, ya Bu ya. Mulane matur nuwun Mbah Waluyo, nggih. Tuku pecel wis dadak padu karo bakule pecel aku. Napa sebabe? Tumbas pecel iki pedes mboten. Mangan wae urung kok mbuh aku ya ngono kok. Ngeten lho bojonge. Pripun? Niki acarane rasul. Nggih, Bersih dusun. leres. Ndongake muga-muga warga mriki tansah kalih sing sambikala ayam-ayam tata titi tentrem sumbuh ingkang kinayu sembodo ingkang tinejo rayu kang kestu basuki kang kesti kecandak sing duyak gagah kang jinangkah. Amin. Lho, nek wong sampean iki jap-jap ngono sing ngamini mang ora mung siji loro. Jim setan priprayangan kuwi melu ngamini, Mbah. Padake lelembut sampeyan. Padake leluhur. Mulane niku. Niki kalih bojo kula. Nggih. Oh, niku bojone sampean to? Alah sampean ora krungu kabar. Ora kok apa Mbak Suwin iki nalika seneng kalih sampean iki ampe saya lho netrane Mbak Suwin iki lara katarak napa pripun, Mbak? Maksud lo? Lho. Kok maksud lo gitu? Lah, Ya ampun kok- wonten niku. Mbak Suwin iki piyaine ayu, ya. Akeh piyayi lencer kuning dedeke sedeng. Wah. Pipine aluse kaya ngono kok nyenengi sampean apa kleru? Sampeyan ampun nonton casing. Lho. Sing penting Isine. Maksud Contone? Lho, contone delinge kulite murah, ning isine larang. Wah. Jagung ke kulite murah, isine larang. Jari Sam- suhin iki Heeh. murah. Kok sing ngene iki perkara isi lho. Ayo. Perkara isi karo kulit. Ayo. To. Kuwi mau Dele. Kulite murah, isine larang. Heeh. Jagung kulite murah, isine larang. terus jarik. Murah. Ora beda karo kulit jagung. Lah isine Wah, Ampun. ora didol kok ngawur sampean. Wong ora ya sing tuh. Lah kale gawe pari amak ceplik. napa? Lah niku kok jarike Lah ya nek kulit dele kan Ngibaratke. Dadi ampun nonton gasing sing penting niku isine. Isine. Monggo piye wae niku sing penting atine. Arep Wong kula niku kalih Mbah Waluyo niki tenan kok ya semboyane. Sampeyan tahu semboyan ora karo Aku kuwi pun tau ngomong kali Suhi. pripun? Dadi bojoku trimo uripmu bakal mulya mergo aku ki anake wong sugih 7 turunan. Wah. Sampeyan serane anak wong sugih. 7 Belane ya ngapusi kok. Kang apa? Sampeyan kepiye? Anake wong sugih 7 turunan. Lah iya. Ning kok omah-omah selawe tahun kok blas to. Aku rong tau kok gaweke omah to. Ngapusi sing ngapusi ki aku apa sampean? Lah kowe ora ngrungokke kok. Aku kayane wong sugih 7 turunan ning aku ki sing nomor 8. Dadine blas ora Pas kere. Aku tekan 7 turunan timbang niki nggih ngapusi kula. Ngapusi pripun maksudnya? Kowe gelem tak bae bojo nggih purun. Dulurmu pira kula anak tunggal. Wah, jatine gede-gede, sapine akeh, aku mbate warisane akeh. Bareng tak rabeni tunggale pinten? 13. Niki. ayo sampean ki yo. Lah ya ora apa-apa malah sugih sedulur. Lah ngakune mari tegale Anak tunggal. tunggal. Kok Bareng. jadi 13? Lah tunggale iki 13 tenan. Anak tunggal iki tunggale 13 ora kok Oh malah anget to Pak ne? anget banget. Mu cetha panten anyar kudune gek ke kamar kok digelarke ning Ambon gede turu sebate wong adine kakangne Mbak Yune terus
napa adine melih sing paling cilik. Bapak, Terus simbah tiba-tiba kabeh dadi siji. Agi suhin ning pinggir kono, kula ning pinggir Manten kene. anyar. Manten anyar lho niku. Wah. Malam pertama lho niku. Malam pertama sampean karepe ya arek karo Mbak Suwi ya kepiye-kepiye ngono mestine. Ah jenenge malam pertama kok ya. Ora wis do turu kabeh wae jam 12 aku iki tekan wektune aku. Lah kok bapak niki nglinting udut gedhe banget kebul iki. Aku mbaten bocah kira ngerti butuh apa ya aku ya. Bareng bapaknya baru keleleken mbak aku baru buak turu. Terus nah iki tekan titi wancine. Eneng layang teko soalnya iki sing amit. Bareng pun ngoten niku enten layang teko kula wacane riyin. Lah iya. Saking Pak RW Maryadi nyuwun PDNKNG. Apa niku? Podang kuning nggih. Ora usah disingkat no lakon. Nggih, kagem panitia Oke. sedanten matur sembah nuwun. Sedaya kemawon. Nggih, kanthi cehna tresna 200.000 rupiah. Alhamdulillah. 100 no, Lek. 100 no. Oh, berarti Pak RW sik diutang 100. Weh. Nggih. Ana wis diparingi kok malah utang ki piye? Nggih, monggo Bapak Ibu Wau podang kuning sampun, Mbah. Oke. Niku rak sing cilik niki podang. Lah niki podang kuning segede mangalihke sing penting karo Pak RW Nggih. karo para warga masyarakat cocok. Pokoke ora podang kuning men Nggih. rata ana sesideman, Oh. ana gubuk asmara, Oh, ana lali ngoten. janjine lah. Nggih. Oh, ngoten. Pak RW nyuwun pangapunten niki badhe pun gantos ingkang reginipun langkung saking 100.000. Iki ki lelagon kok di. Ora apa-apa to. Oh, nggih. Monggo Bapak Ibu menawi mendut lagu ngaten kemawon. Carane? Nyerat pun lebetaken amplop. Heeh. Pun paringaken kula, Eh. wonten artanipun langkung sae, gene mboten cetha kirang sae. Nggih menika. Boten ding menika namung guyon kemawon kok senengane. Kok nek diparingi tenan piye? Paling ya ku nguyak-uyak njaluk padha wae. Nggih, menika pun lintani Mas Bagong. Nggih, rintoni. Dan apa? Rintoni ben para warga nggih remen Pak RW ya seneng, para panitia sing tasih cegah pawungan nggih seneng. Oh, ngoten. Padha le slidru to kudune. Nggih. Mau podang kuning iki slidru apa? Pelok Mas Mariono. Awang niki wau anu caping gunung. Nggih. Niki sing nak nyanyi Mbak Mega karo Nggih. Pak Lurah. Pak Pomo. Arak tak jolah-joli iki nunggu Mbah Waluya iki. Ngono. Mboten kan. apa-apa. Kenapa Pun tenggo. Pun tenggo ndak jupuk wong. Wah, Jolah-joli ya kepenakke saniki monggo tak kersani sampean santi mawon. Sing penting warga seneng, Mbak Sugi. Nyingkar nyingkur. suara kaya ngene iki dilongkahno darani wong adat kuwi malah wis meh. Lah kepiye wong bawane gubuk Asmara ngono kuwi ya? Coba aku kepengin ngrungokke suaramu Kang Mas. Ampun dina disuarani kok kuwi ora. Kaki muring. Gini apik men. Ya ora sida nek ngono kuwi wae ora. Wiwitane nyingkar nyingkur. Neno. Kon ora aja padha aku. Oh. Nglaras kok. Lingsem yen ke mutan. Tobat. Ana lampi kanthi miwih. Lah iki Trima ora? Aku urung tau lho Jenenge nglampek-nglampek. lagi kok niku kok Lah kula ki anggere ngerti Mbak Suwi iki terus ngerti liyane iki terus peteng ae lho. piye kuwi? Nek wis Sampean- ngono kuwi kepiye sampean lega lila ora? Kok Maksudnya trimo kok dipek Mbah Walo ya. Lah mang pek nek meng kepengin bayar ke kredit ta bendina mang pek mbok. Piye? Nek meng pengen bayar ke kredit kok iki diember nganti kompor nganti anu iki 2000-an lho sampean piye to? Ember gedene ukurane 28. 28. Cilik ya 28. Lah wong arep ngontan ya sampean iki lek belanjane ya mari mati 10.000 ngopo? Yo, 15 no, nek nasibmu ki elek men. Tenan nek. Yo, entahlah. Gayane bojomu kaya juju. Piye aku nek melu stres ora? Ya kono. Monggo niki pakanane meng gampang. Apa? Cacahke kalonjono men gelem niki. Wah, kuwi nah. Suwi Lelampan. Ndak putih Pak De. Oh, ora golek kalau tak kira golek kalau arep nanti ya. Arep becikke rasa. maksudnya Yang becikke rasa rasane ora penak kaya nek kok kono ora kepenak mang percaya kula. oh Lelampan kang
jane wis tau kewirangan mergo gedang ya. Oh nek namati kok ya gedang lho. Tena wong gedang kene gede-gede aku wis tau kewirangan ning. Nang ndi? Ana ngene Pak Imam mau sapa ngono Lah ngopo? Udu adros ngeyup nang ngene omah suwung ngene ngarepane wit gedang mateng slirang tolah-toleh ra wonge. Wah aku yo mangan tol dilcari bareng tek slirangi sing duwe teko. Gek pripun? Ibu-ibu kuwi. Aku yo nembung Bu ngapunten kula mangan gedang niki 5 sulan ya halus. Piye? Nyun ngapunten Pak mboten napa-napa wae meniku mencok dipangani munyuk. Bajingan. Wah. Mboten napa-napa, sing penting tek selirang aku ya. Tresna tulus nadyan ning gubuk asmara. Jas pokoke. Ki mburi iki dalang kabeh ora sembrono. Lah nggih. Ki Panut. Terus sing mriko? Putrane Pak Dalang. Putrane iki sing Sing endi? gender. Nika sing gender Mas Mariono. Anak kula sing nabuh jedor nika Mbak Nah, Suwi. Oh, Mas lah kok Guntur Purbawijaya. lah kok baguse kaya ngono. Ya ora ninggal bapake mosok. Bapak Lewat aku kelingan. Jas. Kupakae mbiyen tak golere. Nang jaga kebak tulisan warna abang tanda kasih sayang. seneng gubuk asmara biyen tau tanggo handom tresno tanpa roh banget tanpa kanca abot-abote keteman asmara Kupuk kae nyimpen ati wiwit biyen tumeka saiki kupuk kae kebak crita wayang wengi nganti Katrina. Ya. Aku itu tetep kesengsem karo sing heeh sing rebab kuwi. iki dosen Mas Sembrono Iki dosen iki apa? nek judul leh persen Bakul. Ampun, kuwalah karo Mbah Darwito. nek sing nyaron ki ana sing rektor Wih, rektor universitas nanti kuwi. rektor kuwi narik nganggo motor ngojek Wah, Sasrene ati datang luntur saya merati. Aku kowe dadi karma. Ayo, Kong, siap. Ayo, terus. Yo. Oke. Yen liwat aku kelingan kupuk kae biyen tak ngeleren nang jaga kebak Ya.
cerita awalnya wangi nganti gak ketika. Jas. Setan Yo, yo. sajroning ati. Ada candur saya Nyamarati aku kowe dadi garwa. Kemarin kubuk asma. Ayo. Jas. Oke, Pak RW menikah sampun dipun pinangkani. Aja Pak Dongake. Lah ini Pak RW itu sekarang panggilannya Kepala Daerah Tingkat 6. Wah, Lah kok iso? kok iso Saiki to to. Heeh. Nek gubernur itu daerah tingkat tingkat 1, Ah, Bupati bener. daerah tingkat 2, Penewu daerah tingkat 3, Lurah daerah tingkat 4. Nah, terus Dukuh. tingkat 5. 5. Pak RW RW. itu kepala daerah tingkat 6. Lah tingkat 7 apa? Kepala daerah tingkat 7 ki RT. Oh, Nek RT. itu anggar sambutan saking kepala daerah tingkat Tingkat. 7 sing maju Pak RT. Aku tak takon RT ki bayare pira to Pak ning? 1000 sedina. Napa nggih? Napa leres Pak RT? Aturan Indonesia kuwi ngono kuwi kok ngeyel. Yo. Mesake. Mboten kok pancen berjuang padahal RT Ayo. adalah ujung tombak pemerintah Lah. yang paling depan. Niku lho Mbah Waluyo, RT lah, iki iya. gawean sing abot dhewe. Ana apa dawuhe nang RT, tarikan RT apa-apa RT kok Wong bayare padu piro? ya RT. Nah, 1000. Iki Nggih. biasane nek nggen kula nek rasul ngene iki ya urunan utawa tarikan. Yo nganggo rapat Anggo bareng. rapat do tarikan. Tarian warga semua. Kabeh Lanang wedok ditarik. lanang wedok ditarik kejaba sing brengosen to jenggoten ora ditarik. Lah kok iso? Tarik brengosen ya gebres limu aneh kuwi. Oh. Kuwi kayaknya ya ora ditarik kae. Dari Karang Taruna minta lagu ninggal katresnan. Nah, nggih pun sendikani. Nggih. Matur nuwun kanca-kanca Karang Taruna masih bersama Tresno Laras. Karang Taruna itu tetap siaga menjaga desa maupun dusunnya agar menjadi kondusif dan aman situasinya. Bilane pun kula ki anggere Karang Taruna sing ndok kreatif niku seneng, Mbah. Oh, Lah, nggih. Tenan mboten ten mriki mboten gen kula ning Karang Taruna ki sipate ra wong nom-nom sing ndok semangat kerjane luar biasa, Mbah. Lah niki wau sik paring unjukan kula kalih Mbah Waluyo niku Karang Taruna. Sing Sampean- seragam-seragamnya lho Mbah gitu. Mm-hmm. Wah, jan giat tenan no. Pangkene iki tenan. Gotong royong guyub rukun bandul ngrompol bersatu. Betul. Kene tetep dikemukakan. Sing ning perantau kundur ya pokoke padha wae karo piyayi kene apa Mbak Umbuling umum ya di. Mulana saiki ki karana yang minta itu Karang Taruna dicaosi, Mbah. Ya iso apa sapa wae sing Lagi. dipinangkani. Makanya didhisikne no terus Sapa? pundi. Dhisik Iki ki sing wong iki mau. bocah-bocah sing Sing enom-enom. jola-joli ke sampean ditunggu kok, Mbah. Oh niki to? Wah. Lah kudu kuwi dhisik wae ora apa-apa. Wah ada apa? Ayo. Pokoknya nek, Togong siap truk. Pokoknya warga Surodadi digawe men seneng truk. Ya, Oke. sapa ngerti seneng kek tuman gene ora tuman ora masalah truk. Sing penting apa dhewe sungkem karo piyai-piyai pepunden Surodadi truk. Nggih, monggo. Terus iki jula-joli sih. Siap monggo. Langsung ra aku capek gunung langsung Ora jula-joli. apa-apa. Jola-joli. Sampai gunung rak sampun. Ayo mlane iki saiki. Melayu-melayu mergo nguyak walang, melompat betrek kecemplung juga angan. Yes. Aku tahu duwe bojo ayu ning angger bengi ilang. Beno elek sing penting pinter golek utangan. Rane duwe bojo ki mung kok kon golek utangan ngono kuwi to? Yo mesake yo kowe iki. Esuk golek utangan, awan golek Wong utangan. niate wong bobojoan kok amdina do golek duwe dhewe-dhewe iki kepiye? Lah kudune rek ya wong sampean to. Lah aku ora wis ngomong kowe iki dadi bojoku tak ujo, sandang pangan golek dhewe. Jenenge ki ora lucu. Yo parah. Yo kok nasibmu elek men to yo. Nek kandhani kok. Tane kebebasan kok. Jambang bayi. Kebebasan. Yo bojo kaya ngono terus gematimu piye? Wah. Wingi niki ajeng dijolke ning urung entuk ijol. Kaya karo diopeni Lah karo wong Pak milih Jati iki, iki. milih Mas Jati kae kena wong kae juragan Piye? kayu lagi juragan Piye? apa iki? Kowe juragan kayu ngenyek kalih kula niku. Napa sapa kowe? Kan kula duwe kayu jati. Heeh. Adol wingi Kula kae. tawake. Pripun? Niki mantu Mas Pak Jati.
Pinten niku? Nggih gangsal yuta. Wah nek entuk yo karo tengah. Wis wonten ameng cilik nok jare. Niku tak nek glethek Pak, mungkin nek ngadeg gedhe. Aku yo ngono. Asem. Iki kayu lho. Ora. Anak kayu mana gledek karo ngadeg. Kan niku kayune pun kula tegon. Tegar turu. Kan glethek. Glethek. Mangke nek dideke dadi cagakne pun gedhe. Mboten kok ukurane mesti Untu. Wah, pinter men kojah. Artine jenengane ku do ngeres-ngeres. Terus ke? Ngono. Iki mau Golek utangan. ngono kuwi lak mengku yo nahane. Iya. Nanan. Jas. Niki pundi jenenge kampung iki? Suradadi, Suradadi. Umbulrejo Ponjong. Oh, Suradadi Umbulrejo Ponjong. Umbulrejo. Umbulrejo Ponjong. Gunung Kidul Ngayogyakarta Hadi Mbak Mirat Suhi. Indonesia. Umbulrejo ora umbel. Oh, kita. Kowe mah ngerti karena ngisroh kowe kiwate. Mboten tak arani Umbularjo ngono. Umbulrejo. Rejo. Tekek lho, Rek. Tekek lho, Rek. Iki lho. Rejo apa? Iki lho. Pak Jadi ora ngerti rahasiane bojoku. Nyindar-nyindir bojoku arep kok kene tatone tekek kene iki marep medun. Lah kok iso marep medun? Lah ya nek anggere seminggu rados ki tatone marep munggah. Kok iso? Tato kok ora betahan. Ora. Ya. Ya ora ngono kuwi to. Sing jenenge Tatone. Ya. tuku kethuk nang Banyuwangi aku bengi jaluk disemayani. Siraku ki mumet jaluk obat semayani sesuk. Sesuk bae. Yang Pak Bangku, Pak Dodo, Pak Dodo, apa Dodo, Pak Dodo. Sukan dalu katur para pamirsa ingkang sampun karsa rawuh wonten ing dalu menika. Sip. Monggo dulur sedaya sami ndedonga Suradadi mugi kalih sampe kala. Amin. Nuwun sewu katur ibu-ibu sing isih kersa rawuh mongko dalu-dalu yuk gotong royong karo lak mesem guyu nek kepengin Suradadi sansaya mati. Ibu kae nganggo jilbab warna kuning sing ngagem jilbab yayine kudu eling marang Gusti Allah kang saben dina peparing atine kudu sabar ora kena muring-muring. Yes. Ana meneh jilbab kok warnane coklat sing ngagem jilbab yakin mesti rajin salat. Piyayine meneng ora seneng berkhianat tak dongake ayam tentrem mergo kebakane aman. Ana meneh jilbab kok warnane putih kae busana muslim jare perlambang suci. Nek ahurut yakin dulur lak tertutup rapi penampilan anggun disawang agaton alam dasar ayu ditambah beriman sopan santun karo kanca basane mapan iso bedakno endi sing halal karo sing haram ditambah pinter ngaji maca Al-Qur'an. Siap. Ning atiku Jas. iki dulur kadang ya cok heran. Nek noncah nonton nopo-no nganggo pakaian Ya, sa. rupane ayu awak putih ora dieman ngalor ngidul ngulon ngetan awak putih rupa ayu kok dienggo pameran.
Niku peling nggih, Pak. Iya. Orang larang wong wedok aksi tulur sing hati-hati. Betul. Kasus pemerkosaan sering terjadi mergo akeh bocah wadon sing padha pamer bodi. Nek bojoku anyel tak kandhani. Lah napa? Nyandang nganggo modele bocah saiki. Kepengin. Awake rada lemu ditambah bokonge gedhi. Tahu nganggo celana pendek persis kodhok ditaleni. Elek lho nek kodhok talen iki. Nah, ning melane nganggo contoh ki sing apik. Oh, lah, Apa nggih. meneh ngene lho, bapak ibu le ragat anake utawa putrane putune Sekolah. sekolah kuliah, aja nganti ana lakon sing kaya sing temen le do nuntut ngilmu. Nggih, bener, Pak. Aja nganti ana lelakon kaya tembangane. Oh, ning tembange. Iki ming pele. Pripun? Nek saiki pancene jaman ngetren, pamite sekolah jebul mung bolos men. Heeh. Budal esuk mulihe ajek kewengen bareng kancane ujian rata bocahe bayen. Aja Niku rak mung contoh. Dadi nek contoh ki ana sing elek ya ana sing apik. Ya contoh ki kadang ana sing contoh Mbak Suli. Nggih. kae bapak sing agem kopiah. Heeh. Lenggah jumeneng tak sawang katon gagah. Heeh. Basane sopan santun ramah tamah, tak dongake rejeki kathah tur barokah. Amin. Amin, amin. Kene ana Pak Duko. Wonten to? Paling abot ngono sing dadi Pak Duko. Pancene esuk ra krutukan gawe lawuh. Betul. Wong wis dipunjung kono kene nggone wong ewo ning jam 5 sore mumet muter golek butuh. Ya Ning rak mriki boten. Ora. Beda karo jenengan. Ora. Mriki boten to? ora. Ora apa? Ora beda. Ora beda. Ya mung padha. Kepiye nek dukuh ki angger segile untuk sak dus ya iki 100. Monggo angger sedina kan 10, ana 15, ana 8. Lah jare eneng cara. Carane iki nek aku gampang. Pak Pripun? Dukuh dilur Pak RT karo Pak Lurah. Enten biasa. nika. Pak Dukuh nek ewo, nek wong ewo dipunjung mboten usah didahar. Lho kok retuk didahar? So nek jagung gawa kek baleke 30 wae. Ya ora kena kok. Oh mriko pun Sak saos dus iki daharan 100 ngono kok. Terus ewo iki sing penting nganggo caraku nek ewo mesti bati. Kenapa di? Carane pripun? Lho, ewo ngene iki ta. Heeh. Kono lawang ngono kori mlebu ki tanduri wong loro. Oh, carane Kon nakoni wong jagung. takoni pripun? Ajeng jagung pinten yu? Heh. 3 doso kono. Jagung pinten Pak? 100 monggo. Dewe-dewe to. Beda prasmanane beda. Heeh. Nek sing kono? Nek sing 100 kuwi. Heeh. Prasmanane isine buah ya anggur, melon, rambutan, pisang, semangka. Nek sing mriki. Sing 30 ki ya dondrong, seplukan, blimbing. Wah, jan parah nek kuwi. Terus sing 100 ditulisi silahkan menikmati. Lagi sing mriki. Sing kono sing 30 tulisi duga-duga. Ning yen tenan. Niki tenan lho, Co. Iki kelakon. Aku wingi iki rak jagong ten ngene Mbah Waluyo. Heeh, pripun? Ceritane niku rak Hin wong kowe iki sedulurku, engko sebatih do ngetano. Ngono ki sing Mbak Ayu. Mbak Ayu nek Lah anak bojo kabeh tak jak. Lah ngopo kok ndek? Nyagong 40 kok ana papat karo bojo tok jak kabeh. Lah jare sedulurmu. Lah arep kena duga-duga lah mangkel kowe anakmu meneng jaba wihin kowe karo bojomu mlebu 40 wong loro ya lumayan kono anakmu nang jaba. Lah kok anak iki brubul melu mlebu. Lah aku ya nelpon sing jaga prasmanan. Iwake delikno le aku ya ngono kok. Ora bojomu ya oleh iki etung men iki lho. Lah kula niku ya gumun. Ora isine sampean jago ngono kanthi. Alah. Lah niki isane sugih kula le marai. Kok iso semare pripun? Carane wong gering, sugih iki eman ngirit mangan niku gampang nek arep sugih lho. Pripun? Carane? Pun ngomongin carane kowe mangan piring, nang sego, curi jarang, piyuri uyah, dudak pangan rasa nggo lawuh mesti cepet sugih. Lah kek sampean? Lah aku ya jajan ana wong lanang kok dadi. Oh mikir butuhe dhewe. Niki mau monggo permintaan. Ngapa? Nggih. Mbah Waluyo. Nggih. Niki Mbak Darmi kang anu wonten London. Nggih. Nah, niki tesih asli selalu memantau niki salam kagem Mbah Waluyo kula Mbak Darmi saking London. Nggih. Niki lho tesih niku nonton lho. Oh. Kula Mbak Darmi tulung salam Mbak Suhin Mbah Waluyo. Oke, salam Niki kembali. malam sesuk malam 17 lak kula nggih mayang ngeten nggene Mbak Darmi teng Katongan. Sampean ora melu sebab sampean ora selo kok ya. Solomon sampean ora ngajak kok. Ojo ngono kuwi. Upamane to. selon niku sampean mamilih goro-goro mawon. Harapan sapa? Genah murah. Ora masalah murah. Wah, malah saya murah piye.
Mboten kene. Ngeten lho, jula-juli niku ya ana sing melesetke, Nggih. ana sing wis tenan. Abot meneh ngono sing dadi guru. Heeh. Nek nyambut gawe pian Senin nganti Setu. Ngandikane becik ora kena saru-saru, guru kena digugu, uga kena ditiru. Abot meneh ngono dadi Pak Kiai. Esuk awan sore rajin mulang ngaji. Maca zikir kuat nutuk sewengi. Mongko isih mikir kepiye nasibe santri. Upamane aku takon ya sampean iso jawab. Aku kok Umpamane kepengin ngombe teh. rasa bingung kono mau isih akeh. Umpamane kepengin wedang putih. Ora rasa bingung kene akeh rasa mulih. Oh. Umpamane kepengin wedang jeruk. Lah nek kule ndak njaluk rada ndungkluk. Sopan. Umpamane kepengin wedang susu. Len njaluk nembung rada karo mencu. Lah kok mencu? Lah ana muni susu kok susu ya ora ngerti susu. Umpamane kepengin maem sego. Rasa bingung kono mau isih ana. Umpamane kepengin lawuh tempe. Wah nek ya iki dadak goleki bakule. Umpamane kepengin tempe bacem. Len njaluk sopan kudu karo mesam-mesem. Yes. Yen kepengin tempe goreng. Len njaluk ora kena karo metrantrang. Umpamane kepengin tempe mentah. Waduh, nek kuwi meng karim lumah tangane. Nuwun. Lah kok rumah tangane? Lah apa no nyuwun mesti ngene to? Apa ning nyuwun tempene ora ana mesti. Wah, udu. Koe. Gila kanca-kanca kandhane udu. Berarti ngeres banget. Udu to, Lur. Lho. Lah nek nyuwun iki rak lumah tangane. Apa nyuwun kok ngene? Wah. Nyuwun tempe mesti ngene. Mlumah tangane mosok Wong iki lelagon kok. tangan lah ya lelagon. Lah iya. Wong senengane cok sing ora-ora. Alah udu. Wah. Sapa kuwi asmane sapa? Eh? Pak sapa? Pak sapa? Karsi. Pak Kasih iki dalang kondang biyen. Wah, pol. Wah iki nek dalang sewengi ora meneng. Lah ya nek dalang ki sewengi ora rampung kok ya. Ora ade lambene iki lucu men iki. Lah, nek- Awes saya lho, Mbak, kula nglambe Oke. tenan ya lucu Kowe tenan. tenan lho Mas Bagong. Sampeyan. Dan 1000 niki lambene bojo kula wingi pun dinyang 5 yuta ora kok keke ya Pak. Ora. Sampan karo wong tua kok ngambek-ngambek. Ora. Lah jenenge Ih, kasar. lah jenenge apa kuwi? Ambek yo congor ngono. Aku tenan. Parah. Aku ora guyu ya kuwi ya. Kepiye ra guyu ya lah napa kok lek Eh. teluru-teluru kok ya oleh kuwi lho. Diomongi kok ngayal. Jambang bayi tekane Iki ngono jenenge genter dipasang bumbung dijejer-jejer. Sing nabuh meneng ora seneng pamer, tabuhe cendhek ning pucuke jeber. Oh ya jeber tenan. Ayo. Kae mono jenenge slentrem nek ditabuh unine mung kalem. Sing nabuh meneng ora kakean gunem tabuhe dawa pucuke sak gegem. Oh. Lah sing riko. Nah, Endi? Suling. Endi ana suling ora? Nang suling ora ora disulingi. ora disulingi. Ana meneh sing jenenge suling sing digawe pring sing wis garing. Lek nyembul iso jejeg iso miring ning kudu kerep kemundak sulinge kecing. Niku piye? Ngoten niku. ora dene iki lho. Nek ya tenan ya, Mbak. Lah nek rane nyuling rek anggo abab. Lah Ya nggih. paling ora yang ngombe kopi, ngombe teh coba ora memangan ranu nyuling nu. Pecah sulinge tak mangi. Nek ya tenan. Ngotene iki mono jenenge gampang, wilayah dijejer supaya le nabuh gampang. Kudu sila ora kena jegang, le nabuh kerep ora kena arang-arang. Lah ngopo kok ora entuk Apa arang-arang? ana nabuh gampang ngomong krung. Krung. Lah sing bener. Krung. Dadi piyaga iki duwe gaya dewi. Oh, nek kaya sing nek sing gampang iki nek Guayane. nek sing inter mesti karo ngantuk iki. Lah nek sing rebab iki. Kaya Pinter ngiyang-ngiyang aku Aku tetep aku balik ki ora iso turu lho. ora iso turu dadi goblok niki. Lah kok goblok. Lah turu ora iso ana mlaku iso. Sing krungu suarane si Isa rebab nirokke ki mau. kucing gejepit. Heeh. Isa nirokke cempe Lah kepidak. iya. Pengrebab sak jose. Ya tenan. Nggih, monggo Mbak Ceng anu Lah sange. lah niku ke monggo sing pamundhut niku wau. Nggih. Monggo. Oh. Ayo sapa sing ajeng ngaturke? Hah?
Niki enten Mbak Mega Prastiwi. Nggih. Ya, Mbak ya, Mega. Mbak Mega. Monggo Mbak Mega Prastiwi niki anak wedok sing tolong kasih spot sing sae Mbah. Waluya Mbak Monggo. Swin. Oke. Calon seniman apik niki. Iya, bener. Ora calon wis seniman apik. Nggih, monggo. Ya. Niki nggih digunakake sinden kathah niki Mbah. Wah, sindene jiro lupat monem. Ana sing isih cara peleme isih pentil, ana sing wis kemampu, ana sing wis buntel pelok. Kok dhewe-dhewe? Oh, iki Dik Mega. Cih, Mbah. Oh kene nduk ayu wes suwe ra kepenuk, anu Kepenuk. kepethuk. Pedro. Wah, kepiye kabare? Alhamdulillah saya, Mbah. Iya. Isih sekolah. Tesih, saniki wayangan. Oh, saiki Adike ya isih Wis sekolah, ra. Nggih. Kelas piro kowe? Kelas tunggal minggah kelas kalih. Oh iya, sesuk nek wis lulus, Nggih. ora usah sekolah ning kono neh, ya. Lah Lah iya toh, Mbak. Wis lulus kok. Lek kuwi ra ya bener. Ayo, golek kanca Nggih, mboten. nggih, Mbah. Yo, Di. Ayo. Ayo. Hah? Rene tenan. Iku Wong telu. Yo. wah, ayo ra. Telu. Yo. Kaya pil kalau siji obat linu, obat weteng karo obat Wong perut. penyanyi kok obat-obatan. Ngene, wah. Lah ngono iki ayo Mbah. Wah, Bat tobat. Iki si Mbah Uti karo Mbah Akung tak nonton Nah, sono. ngono. Nggih. Sumene riyen nggih, Mbah. Aku tak nyedak sing dhuwur. Wop. Oke. Ngene, wah. Hati. Ada Mbak Laras, Mbak Mega dan Mbak Mbak. Monggo. Mbak Eni. Sik to sampean iki ditakon ada Mbak Mega, kayak Mbak sapa Mbak sih iki, Mbak? Sarah. Heeh, kayak tuh iki Mbak. Mbak. Niki Eh, Mbak Mbak Bek. Masa Mbak Bek. Ngawur ki. lagune ninggal Ninggal arisan. katresnan. Oh, tak kira ninggal arisan. Eh, Ninggal katresnan. niku sampean. Monggo.
Aja lali bawaleko. Ayo. Oke mau Ayo Dek Dani. Ayo Mbak Mega, Mbak Laras. Jos. Jos. Jos Sip. tenan. Iki tolong Mbak Mega, orang ojo lenggah. Berdiri 3 orang lagi. Wow. Ini Mas Sutimin Juragane Kayu Seraginan. Wow. Nah, karo tolong ditaruh si Seraginan Mbak Suhin. Dalam kula tak nggo iki. Juragane Mas Sutimin nyuwun ditaruh si Seraginan. Oh, Jek. Iki adikku lanang sing kagungan travel Dewa Wisata. Ya sing nunggoni iki mang tahu sing Seraginan sekalian. Oke. Dek Kardi sing duwe travel Dewa Wisata muga-muga kek laris kek payu kek ngelilir meneh aja ana rintangan apa-apa kek pelanggane akeh meneh. Amin ya rabbal Niku alamin. pengusaha berhasil. Nggih. Padha karo aku ki ya pengusaha. Pengusaha Usaha kepiye arep urip. Apik. Monggo Mbak Laras, Mbak Mega, Sik. Mbak Reni, kompake yo langsung napa kompak karo wiyaga men dadi rapik. Tolong Mbak Sarmi kalian Mbak Warni, Mbak Kesi sumene rumiyin. Syukur ke dadar napa sakantene monggo. Ya to. Dan Mbak. sewu nggih, Mbah. Aku anggere Iya, gede. Nggih, kula celek kentak, celek lentik teng mriki. Oh. Ngapunten nggih, Mbah. Aku malah seneng ngerti wong jelek kenthik kuwi. Iya, Iya. nah niki cilik ning sopan lho, Mbah. Lha nggih. Sampai lenggah ya ame jauh ya, Mbah, kula celek kentak celek kentik. Ayo kau kudu ngadeg kok jenenge apa nembang kok nggih. Mbak Warni karo Mbak sapa sing dhewe iki? Mbak Empek, Mbak. Ayo gawekno sing apik niki Mbak Mega niki para ibu-ibu cek lenggahne anu ngajengan Mbak Mega. Oke. Ibu-ibu, bapak-bapak sing lenggah. Nunggoni kiprahe Mbah Waloyo, Mbak Suhin karo Mbak Mega. Sak kanca. Enggak. Nggih, mengke Mbah Waloyo dadi teng mriku mengke. Oh, dadi Nggih. pokoke aku ditebaske. Monggo. ya. Ayo no, lagune. Iya. Monggo Mas Sutimin pokoke. Hah? Monggo Mas Sakino, hah? Pak Sakino. Hah? Luwih becik patenono, timbang pisahan. Ya, ayo Dek Reni. Liwat pincang ngelismu, kemosohan landang, rasane hatiku. Nadyan wong seling serius laku,
Iya. Liwat dincanging ayu apa sayang landang rasane Nadyan musling serius aku isih mampu lateli solangu mongko kowe bocah gunung Nadyan bocah gunung aja jiwa raga aku kok karo kahormatan pro mbok ngarepi Uripana kudu gedhe Ayo Ren. Ayo Ren. Jos, Sias makanya. Wah, wis tenan. lumayan Mbah Waluyo. Suarane jos-jos. Nggih. Niki ngeten Mbah Waluyo. Anu napa? Ketua panitia niki Pak Sakino. Nggih. Sekretarisnya Mas Iwan. Mas Iwan Duwer iki jane campur sari. Nek atakene wektune nek ora ana iki. Mboten nggih pripun. Bendarane Mas Mujianto, tata usaha Pak Sutino, Mas Hanif, peralatan Pak Sugiono, Pak Dukuh niki Pak Rifki Ramadhani. Oh. Iki Pak Dukuh jukno Mas. Ha nggih. Nah niki anu Pak, niki saking warga niki kersane mengke bar rasul niki selamat saking bebaya. Mbak Suhin kan bawa anu sepisan niki bersih dusun. Oh. Kersane niki mangke saged. Kali Mbak Suhin mang ngejak sinden iki kan ada Mbak Warni, ada Mbak Kese, ada. Aku pilih Dewarni sing gedhem. Oh, lah niku. Iki gur Hah? karo aku gur sejajar. Rasah milih. Mulane ta. Lah ngopo Dene entuk? Monggo Mbak Warni. Mbak Warni. Ya. Rasah milih gede cilik iki padha wae wong sing Mbak Warni, Bu Kesi niku wah sinden pilihan pun. Iya. Terus enten Mbak Sarmi bareng. Saiki Mbak Sarmi tegese ra mekaketi. Pokoke malam ini Mbak Sarmi super teges. Monggo. Lho kok muni? Mbuh. Ora Mbak Warni medhen kok unine kaya ngono iki. Lah mbuh ya ora ngerti wong ngene dhek. Wis kene jejer Ya, karo ayo, jejer Nggih. karo. Pripun, Mbah, Ibu? Piye Nduk jejer karo Iki sing- coba ibarat panganane aku karo Dik Warni iki kepiye? Ya Upamane aku panganan. Nah, iki iki jujur, kudu jujur, kudu jujur. ya Kudu. nek iki ya paling ora donat. Wah, Nek aku Nek donat ki bolong tengah lho, Mbah. lah mbok kowe Mulane tak pilih ke Wah, donat. Lho wong iki bunder kaya ngene apa ya bolong ta, Bu? bolong nek kowe iki genah. Donat. Donat njut aku Ya apa? oh, ngomong sapa tuh? Aja bojoku lho iki. Iki mau Dik Panut to iki mau. Panut iki nyek. Kowe ora ngerti to nek iki juara sinden wingi 2024 Gunung Kidul juara sinden. Iya. Nomor 1. Pesertane 10 ning sing 9 bisu. Iki nomor 1. lah iya pantesan juara 1. Tobat. Tobat. Di bocah iki mau. Wah. Ayo ceket-ceket. Ayo. Tinggal lunga. Kuwi mau Mbak Warni si Pak Kardi sing duwe travel Dewa Nggih. Wisata yo dongakno men laris sebabe dhek duwe cita-cita sesuk nek travel laris meneh pulih kaya wengi ana kaya wingi-wingi arek wayangan total nang Jakarta. Oh. Ya gua arek diboyong kabeh. Nggih, Nggih, mugi-mugi usahanipun Sing tansaya dalu, Pak maju. Kardi. Nah, Pak Kardi. sing dalu. Nan, Oh, ya pokoknya ya tolong wong iku nek ora tok wenehke kok malah bahaya. nah, pas. Mbak, ane Mas Petro, Nih, dalem niki kula jam mriku pun kepanggih kali juragane niku wau. mulane itu. Kula pun dibisiki teng mriku wau. Kepiye? Pripun? Besok tanggal 19 Agustus, Nggih. jenengan sak kanca niku aja diboyong ten Jakarta. Jakarta. Leres. Ning Alhamdulillah. taune urung karuan. Wah, Taune tobat. Hah, tobat. Tahunnya tahun buri. Ah, niku adik kula teh menjilo dhewe kok. Nggih, monggo. Ka. Dibawani. Kapan? Monggo. Tak warai kowe iki. Monggo. Iya. Kapan? Monggo. Kula tak cilih. Ceket-ceket. Ora gelem sing nganggo oyot.
Kewe Duk. Dadi kewajiban baku. Jas. Kowe. Awang bawa kok karo kan perkeke kan Mas Pandut apa ya enek. Kelas. Bawa wilit sapang kaya Terangane sapang. ngoten Mas ta. aku udah karo kene lho, Mbah. Kan karo ngene-ngene iki lho apa ya. Mure adem segar sakit. Jas pokoke. Aja sapang malah kaya piala. Iki lho sing marah iki lho. Kowe piala. Kira-kira Ayo deh. anggia Siap. Jas. Karya Oh iya. Apaniku dadi kewajiban bangku. Ayo bersih desa mure adoh suker sakit riak-riak angriak tumandang karya Apaniku dadi kewajiban bangku. Ayo bersih desa mure adoh suker sakit liak-liak angriak tumandang karya. Yo. Ngayahi karyane praja kene ukur gunung tandang gawe sayok-sayok rukun bebarengan ro kancane lilo lan legowo kanggo mulyane negara Urung papat. maju papat-papat diulang-ulangake mesti enggal rampungke Kolobes kuntul baris holobes kuntul baris holobes kuntul baris holobes kuntul baris. Ya, ya. Wis, matur nuwun. Sami-sami. Mbah Waluyo
Mbak Suin. Dalem. Kula lan panjenengan ngaturaken panglipur dhateng para pepunden Suradadi. Pak Lurah andhanipun ngantos Pak Panitia sedayanipun kelebet Pak Dukuh kirang nuju prana nyuwun ngapunten ya, Mbah. Nggih. Pokoke niki pun kula taosi gini kurang nggih. Jarane wong niku mesti wonten kekurangane. Asah kelepatane biljang pun sampit malih. Matur nuwun, senang mentah rasanya ora legi, mboten Mas Petro pokoknya sekarang ini berpisah. Mungkin kapan-kapan kita berjumpa lagi. Siap. Tuku dawet sendole pati antum selamat bengi. Mekaten matur sembah nuwun lepat nyuwun pangapunten. Sang rampung kelakon sik nggih, Mbah. Niki para penggemar, para pirsawan ampun kundur sik niki kira-kira mung kari 15 menit pun rampung. Dereken Sugeng hati-hati ya, Mbah. Dongake sedaya slamet para warga masyarakat pinanggih rahayu wilujeng tebih saking Gudha Pangrencana Suradadi so gemah ripah lo jinawi. Kang Gareng ngono ya Kang Gareng.